cilik. Hah? Aku cilik. Ya aku karang karang gegeden rumangsa. Enggak apa-apa ya. Iya. Kita sebayang. Mas Gading. Nggih, wonten dalem, Mas. Nggih, menika kamu temu gubuk asmara. Mas Gadingnya bae lek karo wong sing kalem ya kalem ngono ku ya ngomong ya. Heeh, jan kalem. Kalem kok ya, Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak Lintang ta. Sampun, nggih. Makasih. Cuma kaya wong lenjeh banget kalem. Nggih, wonten dawuh, Mas. Wis ganti meneh to? Mau wis Mas Gading. Lah ketoke maido ya. Nek aku dipersis-persiske Mbak Lintang ki kaya maido ngono lho. Ndak apa-apa, Mbak Ayu. Oh, jane iki nek Ayu ki ya padha le Ayu. Cantik, pinter we kurang piye. Iya. Body kurang piye. Oh, jalo. Oh. Semok tenan ya. Kurang piye, aku segere kurang piye. Wow. Seger. Segerdu. Kok segerdu piye ta? Ya kan Awak iki lak seger to. Ora kuru-kuru banget. Ora ketok tremimih banget. ya dhewe lek bersatu ki kaya boleh mbok karo tangi. Heeh. Heeh. Dadi sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Mbak Lintang. Ya aku mbok padake kae ngono. Ra trima. Ya ora trimo to. Sakit hati. Lah masa aku ya limbo wong aku cilik. Cangik. Heeh. Lah ya iki enome iki sik rada tuwa. Oh, ngono iya. Ya kek kon nembang apa aku, Mas? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih, niki walaupun kula baleni ping 3. Ya mbok menawa aku dikon liyane. Ganti ngono ya Mbak ya ben menawa ganti ngono. Pak aku kon nyekeli mike ya ora apa-apa. Mek apa? Lek mikmu. Mek. Mik. Heeh. Pokon benakke kerise ya ora apa-apa. Wis kena iso dibenakke dhewe. Aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat lho. Nah, kandhani. itu sama bojomu sendiri mana bojomu? Bojomu Bojonya. duwe dhewe. Ini tugasku ini yang benerin ini. Loh, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benakke padake po. Masa toh? Lho tenan. Tenan toh, Mas? Ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ngilangke. Nek pas jarike ora kepeneranke sing benakke sapa nek ora aku, Jajal. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ora aku, Jajal. Ngono kok ngilang-ngilangke. Heeh. Ngono kok ngilang-ilangke. Iya, apa? Yo gek nembang ayo. Yo, Gubuk asmara Gek dipun samere bawani. ayo. Dipun bawani nggih niki nggih. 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 Monggo Mbak Lintang. Nggih. Nggih. Ngingkar ngingkur. Ayo meneh. Gading rungokno suaraku. Ah iya, coba. Ini ora rono karo Mbak Lintang ya. Oh, tak rungokake. Ya. Ya. Tak rungokake. Ayu janan Mbak Ayu iki. Lingsep yen ke Apik tenan ya. Apik tenan. Makasih lho. Sama-sama. Dulu Mas saya kemu ayu ya Mas Gading ya. Aku nek dialem sampean ki. Yuk. Ki engko nek dialem meneh iso glundung. Oh nek ro Dik Lintang wae ning ngalem ya ampun baguse cantike. Ya no.
Ora aku kon Cocok kok aku soalnya. Lelampahan. Aku lek diguyu Bu Prasi seneng kok aku. Ampun guyu, Bu. Hati-hati lho, neng guyune kae iki sok malati lho. Guyune iki sok malati lho. Kan Alah. Hah? Jan. Piye? Ora apa-apa, terus. Lah ya modele ngene iki kok ya. Monggo Dik Lintang. Bareng. Heeh. Ben kompak ngono lho, ben kompak. Gelem bareng ora? Wah, gelem bareng-bareng. Oleh. Oleh Bareng banget. ya. Boleh, heeh. Tresno tulus nadyan engko bok asmara. Nggih, monggo Mas. Yuk gubuk asmara.
Oh, ora sida njaluk sangu ya alhamdulillah. Lah, dalah, sida ora. Apa piye? Ki apa iki? Heh? Aku kancane Mary. Nek do Mary rasa Dalah wis. kabeh. Hah? Ora iki tenan iki lho, iki lho, Mumpung iki. aku rong lingguh lho. Iza. Piye sida apa ora Mas? Sido. Sida. Sido. Ayo, endi Sido. Mas? Ayo Mas, endi Mas? Ya, medeni ya. Ya, terima kasih. Amplop tok. Jan, Mengamplop kok. Ora ya aku ki ora. Ora. Ana isine kuwi karo Makasih padha ya, kuwi. Mas. Sami-sami. Jan. Niki wae enten melih lho niki. Ada tambahan lagi. Ora maksudnya iki. iki wis ya. Aku wis. Wis. Heeh, Kok le sugeng dalu le niki Pak D request manikmu sik nyekar Mbak Agnesia. Tali asih 500 tak transfer rekening Mbak Agnesia digarap seragenan le sampai jumpa 1 November ultah PKWL klasik ketiga. Nggih, siap nggih. saking Pak D Putra Dikari Gino Baladewa niki. Nggih. Pemanikmu itu tadi, Mas. Nggih, manikmu niki Yang sik nyanyi Mbak Agnes. Mbak Agnes kang Nggih. nyekar. Yang mana dulu niki? Sak menika mamanikmu sisan wae. Oh nggih. Monggo Mbak Agnes. Agnes, Mbak Agnes. Nggih, niku. Sugeng dalu juga Mbak Agnes. Injih. Menika wonten pamundutan saking Pak Putra Dikari menika wau nyuwun memanikmu nggih Mas Kanjeng. Ngono manikmu. Kaya MC ngono lho Mbak, sampeyan iki lek ngomong. Lah iya. Langsung dipun pinangkani. Langsung mau dipun pinangkani. Pemani. Memanikmu. Langsung kemawon nggih. Wih, nek langsung ke kepiye to? Mawi bawa. Ya ngagem bawa, pakai bawa no. Kang dawa napa cendak? Yang pendek, nggih. Tak tunggu seliramu kang
Hatiku kayaknya indah kebahagia. Yo. Matur sembah nuwun memaneh. Sampun matur sembah nuwun. Budal dadi siji kelawan para padya boling negara Ngamarta. Rono sarananing kayon oleh pisaning kaesti madhep mantep roning nolo gantor tapa cegah kuling memintolan budidaya mereka sembatan ning kapi.
Hey!